Mau disebut siapa lho Pak Lurah? Pak saya sinten? Siapa? Haji Seno Nugroho. Haji saka ngendi mangkat tekan kono duro. Ya mbok nggo wangun-wangun ki nabung, Pak. Wah, apike nek ana wong nyebut ngono iku kowe iki mengamini. Amin. Iya, iya tak amini. Ning yo piye carane ngono lho, wis gleleng tanggapan ben bengi ora haji-haji. Ane berarti rumangsa nek isih reget ya, Pak. Isih, tak angkone aku isih reget, aku ora duit sih pengen. Ha iya aku teko pas poso-poso yo mangan kok. Dijamangan malah aku yo. Sing salah sapa? Aku yang dadak lambemu muni. Kowe teko wis jam 4 kae. Jaman semono skripsi nok. Iya. Jaman-jaman semono skripsi nulis tentang aku kok teko jam 4 iki, Pak. Sini, Pak, nunggu maghrib karo wedangan. Oke, okay, aku yo. Tak gawake donat yo dental. Bareng bojoku metu aku ning rawi. Oh, ndak seneni yo wedi to. Ora. Ning tresno. Iso tekah kudu kiseno Nugroho. Iya. Janji dibuka suasanane ngene iki mengko tetembangan yo sarwa kepenak. Iya. Yo. Ngaturke Mbak Elisa Orkarus Alaso. Yo. Mbak Elisa Orkarus Alaso. Nah, jumeneng Mbak lah iki. Iki sindenku sing lagi spiral ya iki nok. Viral. Heh? Viral. Heeh, viral. Yo. Nggih, sing dalu Pak Seno, nggih Pak, wilujeng sedaya. Alhamdulillah. Rasa dijawab tak alhamdulillah dhewe. Lah ya wirujeng sedaya ki sedo batin amin. Amin. Nggih. Mugi-mugi tansah sehat, wayangan terus nggih sehat nggih Pak. Amin. Pokoke kowe berusaha supaya ndonga ben corona ki ndang minggat saka Indonesia kene. Iya. Nggih, nggih kedah ndonga tapi nggih kedah napa prihatin sama harus konsentrasi untuk menghindari Pak. Enggak bisa disepelekan, tetap enggak bisa. Mm-hmm. Soalnya kan ning kene ra duwe peralatan canggih kaya Eropa, Cina ngono. Wah, iya. Nah, dulu Eropa juga gitu, juga menyepelekan, tapi sekarang enggak bisa ngikutin caranya Wuhan. Wuhan udah berhasil, Eropa ngikutin. Nah, kita juga harus waspada. Waduh. Waspada. Nggih, ta iso disepelekake. Nek jane kuwi pancen bakteri kuwi iki gampang mati. Nggih, saged gampang mati. Ngaton ngadi ombeni wedang panas terus, ya. Iya. Mun nek ora mati ya adus wedang panas. Ya. Ora mengkari mbubuti. Ha iya. Nggih. Kaya pitik. Apa? Kaya pitik. Pitik. Pitik kaya pitik kari mbubuti. Are nembang apa sak kowe? Nggih, kula nembang imbang ana katresnanku mawon. Imbang ana karyane? Karyane Susilo Tengkleng, Pak Susilo Tengkleng. Pak Susilo Tengkleng, ora Tengkleng. Nggih. Tengkleng. Pak Susilo Tengkleng. Ah, aja Tengkleng. Nek Tengkleng ki ngene iki sikile diangkat siji terus. Ngene iki Tengkleng. Oh, niku ngaten niku kados gareng niku Tengkleng. Oh, iya. Imbang ana katresnanmu. Heeh, ya coba dibawani pancen. Nggih. Bocah cerdas kok iki nok. Iya. Saiki wis kulino melu dalang-dalang liyane kuwi. Iya. Mula pancen ya wis tak bebaske sak kamu itu ya terbang sana. Ora mung ngetutke aku terus nek ana sing ngejak gelem mangkat. Lah mangke nek bareng anu sama barengan sama bapak, udah saya tinggal aja enggak apa-apa. Aku tak ngorbitke sing urung-urung terorbit kuwi. Oh iya. Ngono ya. Nggih, tapi nggih kula nggih gu apa jenenge nek iki gulo gulo wentah. Gulung koming. Gulung koming e nggih wonten mriki. Kok manut to kowe? Lah kan gurune jenengan kok. Gleh-gleh gleh gulo wentah. Nggih, niku kan wonten mriki. Dadine nggih kula piye carane nggih tetep ngabek di katur Pak Seno ingkang winulyang jagat. Mau disebut sapa Pak Lurah? Pak saya sinten? Sapa? Haji Seno Nugroho. Haji saka ngendi mangkat tekan kono durung.
Ya mbok nggo wangun-wangun ki nabung, Pak. Wah, apike nek ana wong nyebut ngono iku iki mengamini. Amin. Iya, ya tak amini ning yo piye carane ngono lho, wis gleleng tanggapan ben-bengi ora haji-haji. Aku ki soalé ngene lho, Sa. Ngono piye? Ada beberapa pendapat. Iya. Haji kuwi iki ora gampang. Ya, nek wis iso resik njaba jerune, jerune ya wis menep, atine wis ora kegiwang babakan kadunyan. Lah kuwi niat munggah haji. Ya. Oh, aja tumen duwe-duwe terus munggah haji, terus munggah haji mongko Al-Fatihah rung ngapal. Oke sing kaya ngono kuwi. Oh, mboten. Nah, kedae nggih. Ngono kudu sing menep tenan. Aku wis nindakake limang wektu. Wis ora kegiwang weruh. Wong kaya kowe iki ora pengen. Tenane. Lho, tenan. Lah kuwi wajib aku munggah haji. Nek urung percuma aku tekan saka kono suci bali nang Indonesia aku dah kumat meneh ndak ada gunane. Ndak ana gunane. Berarti rumangsa nek isih reget ya, Pak. Isih, tak angkone aku isih reget. Aku ora duit sih pengen. Ha iya aku teko pas poso-poso yo mangan kok. Dijak mangan malah aku yo. Sing salah sapa? Aku yang dadak lambemu ngene. Kowe teko wis jam 4 kae. Jaman semono skripsi no. Iya. Jaman-jaman semono skripsi nulis tentang aku kok teko jam 4 iki, Pak. Sini, Pak, nunggu maghrib karo wedangan. Oke, okay, aku yo. Tak gawake donat yo mental. Bareng bojoku metu aku ning rawi. Oh, ndak Senin yo wedi to. Ora. Neng tresno. Iya. Ayo imbang ana katresnanmu. Nggih, ya. Tapi niki pawone sik saking Pak Mantep mon nggih. Heeh. Sing saking Pak Mantep ya, kan, ya. Pak Mantep kali. Pak Susilo Tengkleng. Ayo. Ben ketemu. Bawane Pak Mantep. Lagune Mas Tengkleng. Nggih. Okay. Berarti iki Su Tengkleng. Mantas Su Tengkleng. Gerak misuh. Iya. Ngono ya, Mas. Wah, ning kae-kae piyayi tenan kono nyenengke pepundenku Karang Pandan kae. Iya. Karo sapa-sapa ngaku anak kabeh. Ngono ya. Heeh. Aku mbiyen iki meh putus asa, ora gelem ayang. No. Oh iya to. Tahu sejarah iku. Pun ade ngaden niku. Tahu mergane apa? Ha. Ora kok pamer, ora kok umuk aku nderek Pak Bono, Blasio Subono wi saka STSI ning Belanda. Waduh. Kena hawa dingin ki tenggorok aku rusak. Aku nek suluk ki misale kan ngono kuwi ora iso tak gawe keder nganti aku moh mayang. Sing membangkitkan semangatku ya beliau. Pak Mantep. Saiki ngene lho. Mayang kuwi ora butuh suluk. Mayang kuwi ya menonjolkan sanggit ya iso, kowe menonjolkan lelemu gecul lucu ya iso. Dadi iso ora kudu suarane apik. Oh nggih, niat tekan semene iki dialah suaraku mari kok ya. Ya dilalah no. Iya, ngono ya dadi panjenengane ya pancen berperan besar terhadapku. Oh iya. Gusti Benowo kae ya. Iya, kae Gusti dak aku kena gula kae Gusti Benowo ya mara ning omahku. Kula kenging gula iki Gusti. Lah pripun nah niki pun mboten nisun pripun-pripun. Iki kula sukani obat. Mak, panjenengane iki piyayi lho. Iya merakyat. Nek Yoga Gusti Yuda, nek Solo Gusti Benowo. Iki karo rakyate sambunge apik banget no. Iya, ora kemratu-ratu, ora kaya rumangsa didadekke piyayi luhur ning padha gojek ya ora apa-apa. Oh, ngono ya. Heeh. Ning ngarang-arang kei dhuwit. Oh. Arang-arang ngegai duit, global ini Gusti. Iya. Tepang wong kang ayu ni nya susah
saiki wis ketok pinter macak nok. Iya. Biyen dek pertama kali nyinden yo rambutnya iki ges dihespray ora lurus malah jegrak kok. Soale brendel. Ayo, ayo angel di ini enggak bisa disisir, Pak. Yo ditelateni, telateni ya. Yo arep ngene iki nek di nek wong wedok gelungan kan disemprot shh, terus dundurke iso rapi. Neng ngene ora isa ora malah ngadeg. Sisire tugel ya, Pak malah. Ayo, yo bocah ora getih Jawa asli mula yo saiki gelungan wis demes. Demes yo wis cantik. Wis ketok yo mung kurang lemu sih. Gene ngakoni. Heh? Gene ngakoni nek aku cantik. Aku iki biyen ngakoni kowe cantik lho, Sah. Nah, ngono lho. Lho, kowe iki piye to? Ora krasa kok senengane. Sindenku iki kabeh ayu. Iya. Nek elek didupak. Piye? Nek elek didupak. Ngreget-ngreget iki. Iya, iya. Termedah su mandeng. Ayo, nadane. Nggih. Senadyan hamong sedelo nambani sesameng ati. Matur sembah nuwun. Ya, pamundutan iki mau pas ana wong WA nyuwun nimbang ana katresnanmu saka Semarang. Oh, sinten, Pak? Ora ana jenenge mengong tulisan nomor. Ya. Nggih. Ya wis ora mokal. Iya, iki ya disiarkan langsung streaming no. Ya. Kathah ya sing streaminge. 21.000 sementara. Nggih, dalang seno wonten. Sanggar Cemara wonten iki. Ono. Engge wonten Mas Kentung niku. Oh, aku malah hafal kan. Oh, hafal aku. Kabeh tak cedhaki yo angger jomblo. Piye? Angger jomblo tak cedhaki, Pak. Wah, aku yo ndek bojo kok ndek bojo jomblo. Iya. Maksudnya jomblo ki ra duwe pasangan. Kan padha aku yo ra duwe pasangan. Ya gek golek selak tuwa. Lah ngopo nek tuwa? Ah, anak dipangan iki tani. Yo. Mangga. Satomo ngelamun jrone sepi sepi samon abang tansah katulun kelayanganmu duh Kang Mas wong bagus linalita
timbang ono katresnanku Pak Sino. Ya, luar sempat biasa. Mon. Ya, panjen ya bocah pinter dadine ya nembang barang ya apik. Lah iya. Ini ora tak kukup ya ming mbuh no. Iya. Paling neng perapatan kae ming bingungi nyatane saiki S2. S2 liragat ya saka nyinden iki. Oh. S2 liragat saka nyinden bareng nyinden wis payu terus saya mau sekolah lagi Pak, silakan. Sesuk iki takon sekolah S3. Ya ngono ya. Men dadi satu-satunya sinden sing bergelar doktor. Wah. Doktor Elisa. Heeh. Nyinden mingan. Ha ya wis ora apa-apa karang ya ragate ya. Okeh le ku gelar doktor iki. Mula iki lagi nyelengi no. Ya. Ya kowe iki ngragati ora sudi. Kowe ngangge kon. Kowe iki aja kok ngragati sinden. Iyuran wiyaga lara wae moh. Salahe kok dadak masuk angin barang aneh-aneh sehate kepenak kok dadak do masuk angin. Iya. Ya senengane to ngonoke kok ya mak. Iya. Ayo. Aku arep nembang tro. Ya gong, heeh nembang. Sinden telu sisan. Oh iya. Miss Universe. Woi. Kita tampilkan ladies. Ladies. Ladies kok ladies. Ladies Prastiwi. Mrs. Wahyu. Nah. And Mrs. Neti. Wah. Telu iki. Trio kewek-kewek. Heeh. Yo monggo jumeneng. Ayo. Wah, ya Prastiwi ditutupi peti ngono. Kok cemplunge wae aja. Cukup lho wis semono. Cukup wae watang ngringkel lak cukup. Neng neng dane neng tone neng dane neng wis urung gareng dulu. Cah cilik wing guyu ora. Wis kok jodhok tak teruse karepe. Yo, piyai telu. Ha iya. Apa? Hah? Napa? Apa? Ngapa apa do turu apa ngapa kono? Lah yo nembang kok yo nembang. Liwong ya wis yo, nggo pungkasan ta apa-apa. Oh, yo. Wonten sing nyuwun liwong ta? Sapa? Yo wong apa demit. Petro nek karo piyai siji iki anu pedhot. Carane cak percik pedhot. Wis ora bakal iso piye. Diwaconeh. Wis tok. Wis ra ono yu. Oh. Wis ning ya ora apa-apa, liwung ya ora apa-apa. Wis gak nembang. Aku wedi ya karo kowe. Heeh. Wis mendelik mripate. Heeh. Ale mau ono sing transfer. Transfer apa? Diwaca. Konjur, ah mau Pak. Ya tak golekane. Sian. Mas aku nek karo duit kok. Sik, ya. Transferan saka sapa? Ya diwaca. Ha diwaca ora ana sing lho. Ngene iki wis ketara kok. Heeh. Oh, ora ana. Kabeh iki wis tak waca kok. Sijine, HP-ku sijine. Gelem ngenteni to HP-ku 7 soalnya. Dinteni sik ya. Aja lunga. Tak anteni tekan jam 7. Ora, iki sesi jeman sing nyuwun Pak Kasa Prima, Pak Tukidi sing nyekar Mbak Elisa. Ya. Terus iki Mas Hendra. Buat Mbak Oke sing nyuwun Mbak Lian mau nembang. Oh, dhuwure, dhuwure. Oh iya. 200. Oh. Nyuwun tembang liwung Bu Prastiwi kagem. Oh nggih, saking Cirebon. Waduh, penggemar Prastiwi saka Cirebon. Heeh. Oke iki pokoke penggemar Prastiwi iki saka daerah kota sing nganggo ci. Oh. Cirebon, Cilacap. Cilok. Heeh. Nyuwun Bu Prastiwi pikantuk 200.000 dipun titipaken Mas Indra Endi Sanjaya. Ya.
Kelingan ya dek. Yo kelingan. Titan yang karo duit titan kok. Sing ngene Mbak Lian mah aku yo oleh kelingan. Endi? Kok iki dikeki ya, salur mesake. Gak loro. Ngoben tak dermiske. Nek ra ngono ra keki kok. Heeh, engko tak. Nah, ora apa-apa aku wis. Iki lho iso ana aturan, Den. Nya, digo wong loro. Wis mengko kuwi nggo jatahmu ki meng 200 kuwi transferan kok. Ya, nggo tuku intek. Anjane lambene wis ora iso di ora iso di anu didandani wis pegah nopo parah sampe pitutur becik. Omongane sing trebung ora karo-karuan. Yo. Dadi le wong ateku. Dudung jep. Dudung jep. Ora pas kendangane kaya jenengane bingung ke lah. Yo. Kaya ngopo? Heeh, sapa ngerti engko bar joget terus ana transferan saka Demit. Sikor demit. Sing seneng aku ya mung demit. Lah kene sadar. Heeh. Kaya nggon foto wingi nang peguwa wingi ana sing joget ngene-ngene kae. Demit kae kancamu to? Heeh. Yo dados yo. Karo nguyuh, Pak. Ah, tangane mlebu sak e. Ya, sing karo nguyuh. Si jupo. Prasiwi cangkeme elek. Ah, tak warai kok. Ora wae. Ora aku iki sing marahi aku wong kowe tuwa kowe mbangane aku kok. Yo, terus. Nah iya. Sajo. Ana sing kimsui bareng. Ya. Do kalah tuwa karo Prastiwi kok kalah energik. Wahyu karo nanti kuwi. Sing energik to? Iya, Prastiwi wis iso mubeng-mubeng kaya ngono. Aran dhewe mubeng gampang wong awake kaya bal. Wis gek rampung nembang gek engko medhun wae adoh sesuk sekolah ya. Andana-andanane ngayel seragam abang putih kok diketroki. Ya didusi. Hah? Didusi. Oh iya. Gelem itu tuwa barang gelem. Hahaha.
tua barang kok oke. Ya ora wae ngedus ya. Nek tua ya mung kowe tok liyane mau aku. Aku iki nek ngedusi kowe mung tak tendange ayo adus ayo gak adus. Terus tak angkat cemplung ke ember biur. Terus kowe mendono kae. Iya. Perbandingannya umur, kowe piro yo? Wolung piro piro? Aku 102. Weh, tetep energi tangane nganggo ngene-ngene barang. Ra ketang tangane ming sekilan. Ya, ning semangate luar biasa. Aku iki sing marahi kemringet, penyakitmu ilang. Ya. Ora duwe vertigo ta kowe? Heeh. Nek penyakite ora ilang, ndase dilang. Ayo, tetep tak sayang tenan Bayuku. I love you pul pokoke. Kulopo. Kula aku nek kowe ora menyang wayangan ki rasane kaya wah semplah kaya ora ono. Apane sing semplah? Sing semplah awakku. Tenan yakin tak ingerin. Wah, prasti ora mangkat to iki. Ora, ngopo lara. Waduh. Wis lah aku mayang ora duwe tenaga tenan. Yakin ayo piye? Ket aku ajar mayang nyindeni. Ketak bayar selawe ewu seprene iki ayo ya iki ya selawe ewu ning ya rapopo tak syukuri daripada ider. Eh dodo orang geguyu Mbak Yuku tak ajar kayu di geguyu sing ceng guyu guyu kamerawan ngomong omong tukang nginceng kok melu guyu ora. Eh mulai pas iki lho iki sajake kuwi arep melu nempel. Kata-kata ider mong. Ajar sisan kowe. Mbakyu kowe kuwi arep tok sepeleke ora. Heeh, mbakyune Sena aku. Mes ajar mutar. Oh, ngece mbakyu kuwi ditarono iki. Mustikaning sinden warga laras ki ping prasti iki. Dak idak. Ayo cinta ke yuk yuk Sabda Parita. Terus saya ingin biar kendangnya tugel-tugel terus ya omboh lali. Apa? Ceblok-ceblok. Nah, terus ki coba kowe. Pak Bambang, Pak Bambang, Pak Bambang tuh gedang, gedange tugel-tugel, ceblok-ceblok. Iya, ngene ya. Ya. Ayo. Nanti. Bobok, ya. Eh bobok karo kowe kaya kaya ngeloni boneka panda cilik kae. Karo diketake kae gawe turu. Iya mak. Wis. Ayo ge wis, Pak Bambang, Pak kebedange tugel-tugel, ceblok-ceblok. Ngono, terus sing ngono ya. Cak telu, ya. Sabda. Sabda. Kanan. Jan. Jadi putih kowe iki, Jan. Hah? Yo. Yo ge wis. Mugi Gusti lilani.
apik. Rokok gelem kok kowe? Wis kene gelem, tak kene tong-tong sot. Ya tak kei nyoro, loro. Kei tong-tong sot. Sapa tong-tong sot? Sesuk ngeterke iki apa? Oh. Sopire jenenge tong-tong sot. Kuwi ya wonge aneh neh truk kuwi. Sok-sok diblebet sirahe. Nek ora ngono medhun nyopir iki nganggo kacamata ireng. Ha tak takon lha iki ki bengi-bengi nganggo kacamata ireng ta tong aku. Aku ki min 177. Lha habis picak kuwi. Pernah-pernah ta. Kowe ki nek ngerti isine warga larat. Kuwi bermacam-macam manusia to. Tenan wis kabeh marahi guyu pokoke. Heeh. Ayo. Ayo. Ana kok sing muni areng nganu nyetrum HP iki. Areng ngarani apa jenenge? Iki HP ku ora di los strom. Aku nang jeblok. Ana wis. Aku sok anakku njaluk likitop. Likitop ya, Mbok. Ngarani laptope likitop. Iki mburiku iki. Oh. Kowe iki arep nyetel streaming nek urung berteman karo YouTube ra iso nyetel. Wonge ora ana, wonge ora ana iku. Heeh. Ya wis yo. Gojek nek keterus-terus iki kok bar kro-kro isih gojek terus kok. Heeh. Kesuwane sane Bapak. Heeh. Kae Ndara Punta Dewa karo Ndara Werkudara kepareng rawuh wis nyicil ayem to. Yo, mung kari genepe Pandhawa. Ngono nek do teko mbok siji. Iya. Reng kowe among tamu reng adus kana. Mambu nek ora jamak-jamak ora. Wong kok aduse sesasi Suraca. Ayo ben kaya. Bocah iki ra ngantuk-ngantuk seneng banget. Wis tengok nang arep salon nang garane. Wah. Dadi dolo piye le? Cek.